Nah itu pada nanya ada live-nya gak itu mas besok? Live-nya ada, live kita di YouTube-nya Media Kendal Mas Yoyo. Oh gitu. Live di YouTube Media Kendal. Ya. Terus insya Allah jika memungkinkan live juga di akun ini di TikTok. Oh di TikTok. Nggih, insya Allah. Insya Allah, nek memungkinkan kita tetap live di TikTok juga. Siap, mantap berarti semua platform. Semua platform insya Allah. Ya mbaan apa mas? Ah gitu nganu nih makan malam mas sebagian Malam. G. Guys, ki jan rame tenan kanca-kanca GWSM ki yo. Bentar ya teman-teman, apa udah tak panggil sabar. Ini besok tanggal 30 31 di lapangan Kalipuru, Desa Gedong, Patean, Kendal. Yang hari pertama itu Gandrung Mangkara sama Saleho sama Nyai Bendologi. Terus yang tanggal 31-nya GWSM sama Wahyu Cipta Budaya sama WCB. Terus Ya OTW langsung OTW pokoknya besok. langsung OTW. Ramekan dari malam Sabtu ya mas pokoknya mas. Gimana? Ramekan pokoknya malam Sabtu malam Minggu. Wajib diramaikan. Tidak ada HTM, parkir sepeda motor cuma 10.000, terus untuk mobil paling 20.000. Wah terjangkau mas. Terjangkau, murah meriah mas. Murah meriah. Murah meriah. Wong kyo kita ngibadah nyenengke teman-teman nggih ngibadah ngewangi parkir ngono bahasane. Nah bener niku. Simbiosis mutualisme. Wis pelajaran biologi ini mulai muncul lagi. Wah tenan iki hablum nek cara agama hablum minallah hablum minanas. Nah, wis iki kabehane sisa pokoke Mas yo. Age bar selamatan iki njur radi nganu kula. Wah, tercerahkan. Radi tercerahkan. Upane dereng gigal. Si Abah iki piye Abah ngeprank tenan kok. Oke, OTW 2 jam dari Demak. Ya, siap, silahkan. Hati-hati di jalan pokoknya. Tak ngecat Abah dulu sebentar ya. Oke, tak sapa-sapa dulu Mas. Halo Mas yo ya, halo juga. Ya halo, kenapa malam nggih? Acaranya emang malam ya. Ya nanti untuk yang galang jarak nanti bisa nonton di tadi yang disebutkan masnya ya. Tadi udah ada beberapa channel yang bakal nge-live saat acara gitu. Ya lo juga dari jam berapa? Dari jam 8 malam. Besok kalau GWSM yang malam minggu dari jam 8 sampai jam 11 malam ya guys. Ditunggu gebrakannya mas. Ya Rasel mana? Sel, ayo ngetok diri Sel. Iya mas yo. Ngetok. Nah toh. Salam dari Tuban G. Waalaikumsalam. Jemput mas. Waduh repot nih jemput ya Sel. Iya repot banget kalau jemput orang. Ya, Abahnya sedang sedang di kontak sama teman-teman. Pendek itu enggak mas, enggak besok untuk GWSN cuma 3 babak ya. Besok topengnya kan Gedruk sama Waro itu. Jadi untuk pendeknya enggak untuk yang besok. Berarti topeng ireng, gedruk sama Waro mas. Waro ya mas, 3 babak. 3 babak. Nah itu nanti juga kita dekorasi sedikit-sedikit untuk panggungnya. Coba spill lokasi ini mas, coba mas. Wah, nek spill lokasinya agak gelap ini. Harus tadi sore jam. Oh, waduh, estetik mas. Wah, estetik tenan iki. Estetik. Padang bulan. Wah, cocok. Bismillah, 2 hari terang nggih. Terang, insya Allah. Nah itu agak gelap soalnya. Gelap gulita.
Wah, luas ge lapangannya, Mas. Luas ini Mas. Ini luas lapangannya 120 persegi. Wow. Oke, mantap. Oke. Videotronnya penuh nih, Mas. Oh, di tengah, di tengah. Udah itu toh. Sama tadi di belakang ada sedikit. Yang ini pun agak lebar. Oke. Oh. Ya. Oh, Abah lagi yasinan. Nunggu Abah yasinan selesai katanya. Abah nembe yasinan. Nah, ini teman-teman dari dekor sudah datang. Oh, nanti panggungnya didekor sedikit-sedikit. Ini dari dekor. Temanya apa ini, Mas? Besok ini, Mas. Ibadah budaya temanya? Temanya ya itu, pokoknya kita ngibadah budaya. Oh. Kita ngibadah budaya, nyenengake masyarakat sekitar, bareng-bareng. Tutupan sebelum poso, Mas. Nggih, kalih tutupan sebelum puasa. Oke, biasanya poso tak haus kesenian. Nah, ini di nganu ya, Mas, dihibur dulu sebelum puasa. Sebelum puasa, nanti setelah puasa baru lanjut lagi. Oke. Nanti Libur sebulan. libur sebulan. Libur sebulan. Wah. Mas kok nyepil-nyepil member nih, Mas, malahan. Wah. Lah teman-teman GWSM ready nggak tuh? Ada Mas Rasel. Halo Mas Rasel. Astagfirullah. Mas Dino, ya Mas Dino. Oh Mas Dino, itu Mas Dino. Bertiga, Mas. Bertiga yang ready. Betul. Nanti yang lebih komplitnya tanggal 31. Ah, bener. Ini versi lentik, Mas. Besok fullnya malam minggu. Malam minggu kita ya. Nah, ini yang soundnya persiapan lagi dinaikkan. Apa? Sekson sekarang. Saya tak nembung Pak Fajar. Oh ya. Tapi kamu tanggalan loh. Ya jam 9 ya Mas ya. Jam 9 mungkin masih aman tahlilan. Oke. Udah latihan, Mas, yuk. Wah, udah kemarin latihan nih. Sekarang hari tenang. Hari tenang sebelum berpentas ria. Iya. GSM tanggal 31 turun jam 8 ya, guys. Jam 8 sampai jam 11 malam. OTW nonton dari Semarang, Mas, yuk. Ya, oke. Silahkan merapat. Ya, pokoknya teman-teman yang nonton GWSM, nonton Saleho dari tempat yang jauh-jauh, yang rumahnya jauh-jauh, pokoknya tetap hati-hati di jalan. Ya, betul. Boten sah, nggak usah buru-buru. Tetap aman. Yang penting keselamatan di jalan dijaga. Oke, teman-teman. Kadang biasanya berangkat sekolah sore, Mas, jadi wis standby ning ngarep panggung. Ya, tetap tanggal 31 siang mungkin wis rame. Nanti Siangnya nggak ada acara, Mas, di situ, Mas. Siang nggak ada, Mas. Siang kita kosong, bener-bener kosong. Jadi buat persiapan sama buat teman-teman istirahat. Mungkin biasanya kalau teman-teman pada gabut ya urgent tunggal. Nah. Soalnya Tony siap. Wah, halo Abah. Selamat malam. Abah, tasih tahlil apa, Bah? Urung mangkat, aku urung mangkat. Itu berapa itu tadi? Pripun, Bah? Wilujeng dalu Mas GWSM original setur
Yes, Sugeng Dalugi, Abah Lala. Sehat selalu. Sehat apa? Alhamdulillah Mas, niki dereng abdus. Ngligo gak nggih. Nggih niki pasti santri riyen. Ini mainnya terkedap 30 nggih. 31 niki, Bah. Enggak satu. Oh. Nggih, bare jenengan tolan. Iya, engko tak mampir, tak nginep nang Kendasi kok tak nonton lagi. Wah, siap. Abah, apa rencana mau nginep? Malah medun nih. Kok turun malah Abah? Lagi kan? Ilham, bro, Pak. Bentar. Malah mental, Abah. Bentar ya teman-teman, tak cari dulu ya Abah. PL enggak pelanggaran. Sabar ya, Abah tak undang lagi. Kok ora ketok ya Abah? Nanti rencana Abah nginep kok Mas. Gitu. Nggih, rencananya Abah mau nginep. Oh, nggih, siap. Iya. Bisa bersilaturahmi. Siap, nggih. Nah, infonya sih Abah nginep sekalian meh nonton GWSM sama BCB gitu katanya. Oke, nanti ngisi-ngisi juga boleh. Ah, siap. Ini pakai kali Abah mawon nek iku. Misal pas jeda ngeten to, Mas. Nggih. Nyanyi Nanti pas nggih. jeda. Nggih. Mugi Abah purun. Di Abah ki. Kok malah hilang Abah? Abah di mana Abah ya? Soalnya raketok Ini sambil tak sepil persiapan teman-teman ya. Ini dekor. Nanti di dekor sininya. Oke, wah tambah menarik nih, Mas. Tambah menarik. Bagus. Aku udah buat yang itu Mas, lirik apa? Sing Hamiwiti. Hamiwiti. Sudah tak buat. Nanti. Oke, nanti berarti bisa muncul di Videotron, Mas. Oh, bisa sekali. Bisa Biar bisa sekali. nyanyi bareng-bareng. Sudah tak siapkan. Nanti pokoknya satu lapangan full velocity. Ika. Nanti tak spill. Oke, semangat Bapak Wawan. Oke. Oke. Ayo yang belum follow GWSM, belum follow sewa Videotron di follow. Besok kita siapkan kejutan. Insya Allah kita ada beberapa kaos. Oh, dengan merchandise juga berarti, Mas. Merchandise kita buat Mas. Oh, gitu. Ya. Aman. Spesial ibadah budaya, pokoknya rapatkan barisan yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Kita ramaikan tanggal 30 dan juga 31 dalam acara Ngibadah Budaya. Ya, ada di lapangan mana? Kalipuru, lapangan Kalipuru, Desa Gedong, G, Kecamatan Patean, Patean, Kabupaten Kendal. Jawa Tengah. Oke. Ikut meramaikan dari GWSM nanti di tanggal 31. Betul. Jam 8 sampai jam 11.
Mas Dani sibuk nih berarti Mas G. Oke, Mas Dani nembe wirawiri. Masih apa namanya? Masih kesana kemari. Ada beberapa urusan. Nek panggungnya ngadeg sejak hari apa itu Mas? Panggung kita mulai panggung itu mulai nganu dari tanggal 26 udah mulai pasang. Cuma finishing benar-benar udah berdiri itu kemarin. Terus tadi udah mulai finishing. Terus sound juga loading tadi. Sama pasang videotronnya juga tadi semua. Oh. Ki, Abah nek masuk request bah. Jan ora ketok ya, Bah. Oh, Ki, aduh. Abah undang. Beri-beri ini lah gitu lah. Ah. Udah di sisi kan? Oh ya, kebiasaan ini kelibet bah. Tambahan Mas Kakak nih sekarang nih. Halo Mas. Siap, mantap. Naik Mas Ado ini. Mantap Mas. Gue passwordnya Ihir. Passwordnya Ihir. Mau ngono ki mati dhewe iki ta. Kenapa, Bah? Aku pengen ngerokok pengen bliging mau ya. Boten Mas. Aman biasanya ngerokok aman ya, Bah. Iki mau mati kok. Mas Batik. GWSM jenengan iku megelange pundi to? Tempuran kula. Tempuran Magelang. Arah Pemadian nek sing terkenal teng mriki. Pemandian iki sing ngene Kang CB Priyono kuwi ya. Nganu banyak soalnya beberapa tempat tadi kurang paham. Oh iya Pak. Nek teng mriki kan nganu pemadiane enten 5 napa 7 nggih. Jadi owner banyak jadi bingung sing pundi. Jadi ngene ya Mas ngomong ketemu kali jenengan kan kadang fan-fan niku kan do rame dhewe-dhewe. Ora jenengan sebagai wong tua ya saya dipikir sing berat-berat kabeh kekadan kabeh seduluran. Ya, Kadang kita cilik terlalu mengadu domba toh dalam konten-konten masing-masing dengan apa ya mensupport masing-masing itu jangan sampai sing tua-tua ki melu-melu nggon kaya ngono ndak kabeh dadi tahjilan. Betul. Rata-rata niku to nek dari saling sesama kesenian kan pasti ini damai, tidak ada masalah, adem ayem, saling melestarikan. Ngoten cuman kan kadang pendukune masing-masing enten sing fanatik, umurnya enten sing anak-anak, enten sing dewasa, bermacam-macam. Nah niku wis resikone napa nggih? Sosial media lah ngoten niku to. Tapi semestinya niki dari antar kesenian tetap akur, rukun, ngeten. Pokoknya Saleho, GWSM, WCB, SLB, semuanya itu aman, tidak ada konflik apa-apa. Itu Allah pecah. Dewe ki rukun, nguri-uri budaya. Intinya itu tidak boleh saling berbenturan, apalagi untuk teman-teman yang ngefans sama Saleho, ngefans sama GWSM. Itu ya teman-teman. Pripun Mas? Mas. Udah. Mas. Ya Allah. Jawab ini nih gini. Wah, sibuk persiapan. Iki sing ngolongi sinarku kok dah. Boten kok. Aman teng mriki, Bah. Betot. Kowe kendal kok kan pola iki. Tapi aku nampa niki menengah iki. Boten kula obah niki. Aman-aman, Bah. WCP, tribune sik kuwi. WCB sik sedap. Kan enggak. Nggih, tak WA-ne riyen nggih. Dipetoke kabeh berarti iki. Yo, gen gayeng, sedulurane gen meriah. Betul, setuju.
Sayangnya beda tanggal nggih, Bah. Lah iya. Lah ya. Aku ki gur padha karo kan dhewe ta. Nggih jenengan berapa babak enjang toh? Oh, Satu. nggih. Nek mah ngundang Tarno ki. Kowe telu. Kudune telu. Wah, telu kok bisa kok ya. Saya mesti perwakilan nggih. Iya toh, anu toh apa? Lah apa kuwi? Nak telu kok ki anu ki lho. Konsumsine kok meledak. Nah, sing bagian ngejermi sing repot. Kapan-kapan dolan ning Salih Mas, aku tak dolan rono genti. Nggih, siap. Alamatnya pundi to? Boyolali. Dukuh Bendolegi, Desa Telundang, Kecamatan Musak, Kabupaten Boyolali. Oh, nggih. Mana anu tak nyuwun nomor jenengan jeneng nak ten mriko. Nggih, siap. Oh, berarti Bendolegi diambil dari nama dusun, berarti nggih dusun jenengan. Iya toh. Oh. Masa temanggungan wong kene kudu wong Temanggung aku. Akhirnya tak Betul. keben oke. Oh, sejarahnya ngoten berarti nggih dari nama dusun. Ya dulu kan sejarah gini toh. Untuk estek itu kan menggunakan yang namanya warak Temanggungan kan kita juga tahu nak warak itu kan no Jawa Timur kono toh. Betul. Nah daripada ngongkong estek warak Temanggungan yo nak iso padha kaya Temanggung nak jagane anti ora is. Bener lagi wae aku ngono karo aku. Nggih. Soalnya malah aman ngoten to juran malah. WCP wani munggah lagi. Bentar, Bah, belum balesi. Ini tak share linknya ke beliau. Kayak kumpulan paling WCP iki. Dengan anu kesenane berdiri tahun pinten, Mas? Kalau dari 2015 niki. 2015 bulannya Desember akhir. Nggih 10 tahun terhitung satu dekade niki. Aku ki ngono ki 2008 ni urung tau ngene satu dekade iki. Cepetnya kan. Ya di acara gitu, mangke di undang-undang siap meramaikan. Gue segar ngadan barang kok. Oke, pokoknya bisa kontak-kontakan, bisa next event, nggih, Pak. Iya, lah aku yang kendalku itu sing kuat nanggap. Nah, bener. Ngoten. Iya. Yo sugih-sugih lah niku. Wah, niki nganu sing nanggap teman-teman semua dari sponsor terus Wong kowe kleru tanggal kok nanggap aku kok arek muring kok kendal kok. Nah, pripun to niku? Lah nanggape kan tanggal 30. Lah sopir kuwi ngomong karo aku nak tanggal 30 Desember. Wah, Lah kan aku tanggal 31 kan neng Jakarta, hasilku sisan bablas gen ngirit transportasi. Oh lah kok tanggal 31. Aduh web. Januari. Apa Januari oh lah gede. perkara Ya bulan setelah ya, bulan. transport iki aku neng Kendal ke aku. sing Itu nginep latihan niku, Pak. Nggih. Tiketnya piro Mas? tiket apa? Tidak ada tiket. Bentar ini Aku parkir bro. parkirnya 10.000 motor, Bah. Parkir motor 10.000. Soalnya yang tahun kemarin itu kita parkir 5.000. Nah, yang tahun ini kita naikkan, tapi yo nggak buatan larang-larang, masih apa nek di daerah sini 10.000 itu masih umum lah, masih umum, terjangkau. Nek 15.000 itu kayak udah ndak bisa. Maksimal itu di 10.000 untuk parkir sepeda motor. Maksimal. Soalnya Berarti sak motor boncengan telu nggih niku. Angge. Tanpa tiket masuk berarti niku, Mas. Tanpa tiket masuk. Oh, cuman parkir. Nggih. Cuma parkir tok. Nggih, berarti terjangkau. Ntar tak bales ini. Piye WCP?
anu nembe kumpulan iki ngono WCB ngono kuwi apalah. Oh berarti nak jenengan niku daerah anu pemandian niku. Nggih, nek kula kan 3 km dari pemandian. Terus mayoritas sing dawating pemandian dari luar kota biasanya mampir tenggen kula. Nggih. Ngoten kadang dari penggemar-penggemar dari luar kota niku mboyo lali nggih kathah kok sing mriki. Nggih. Aduh sik baru mampir nggonmu kuwi apa-apa ngono. Nah. Nggih, kena nggih tombo gatel teng mriko. Terkenale. Padusan poso iki ra. Karo adus. Mulai nyangking bonang siji, Nah. nyangking kendang siji kan. Lumayan. Pripun WCB pripun Mas kendang? Anu nembe ngejob tiange. Malam Jumat napa? Anu ngejob napa? Anjapan. Mas Yahya kan beliau MC, jadi nembe ngejob MC. Oh. Sudah di-share ke teman-teman yang di grup WCB katanya sing bisa masuk ngoten. Nggih. Sapa melih Bah? Ken ngindang sapa melih Bah? Nek sing Gandrung Mangkara masih pada nyerempeng latihan kayak tak kontak nggak nganu kok. Aduh, Masih pada kendali sinyale elek iki. untung mriki sae banget kok. Kapasitas penonton pirang ewu kono Mas? Ini Kapasitas penonton pirang ewu? kurang lebih 10 ribuan Bah. Yang tahun kemarin itu nek dihitung-hitung dari total parkir itu ada 7 ribuan penonton. Cuma kan yang tahun kemarin kita parkirnya bobol, jadi kemungkinan itu ada di 10 ribuan, 10.000 penonton. Yang tahun kemarin. Lumayan luas nggih berarti untuk lokasi berarti. Luas. Memadai. Nanti lo parkir pemain berarti nganu Mas, deket transit nopo di luar lapangan Mas? Parkir pemain nanti bisa mungkin dicedak ke tenggen nganu Mas. Di dalam lapangan berarti? Iya di lapangan, di dalam lapangan. Yo, kuwi maksudnya dicedhaki lapangan kuwi nak bali kok gen kari dhewe ngono ta kuwi kok. Iya. Ngenteni penontonnya bubar. Oke. Soalnya kan ini transitnya sama panggung itu deket sama pintu Nah, masuk. tadi penontonnya bubar kok. Deket sama pintu masuk. Jadi insya Allah bisa dikondisikan. Bismillah. Panitiane seneng ya. Panitiane seneng yo, seneng mumet yo, mumet. Panitiane berarti oke iki yo. Amin. Tak amini, Pak. Tak amini pokok men. Pokoknya Bati yo alhamdulillah Meriah, no. boten Bati nggih, boten napa-napa. Karena niate pun Mas Dani pun seneng nggih niate ngibadah ngoten niku. Beneran apa udut? Intine ngibadah. Bati napa mboten niku Oke, intinya ikhtiar nggih, Mas. ikhtiar nggih. Ngopi saya mawon. Oke, waktunya ngopi. Waktunya ngopi. Kopi ready. Kopi ready. Lah ini masih pada sambil prepare dekorasi Videotron. Itu yang sound. Ini soundnya saking Magelang. 1.000. Soundnya total 50.000 bah. Oke. Tetap Total 50.000. Yang berarti? kan ini ada 3 vendor. Yang vendor 1 itu dari AB Audio bawa 15.000. Terus yang TM Audio itu bawa 15.000, 30.000. Terus yang dari Magelang HZ Pro itu bawa 20.000. Dos. besok kendange suaranya aja. Pletak pletung pletak pletung. Siap pokoknya.
sak dadine le Jackson. Biasanya nih orang dadi angel marine nih. Tanggal cek ngene karo ngendi kuwi? Kesenian ngendi? Kalih ngen UNES to, Bah, sing saking UNES. Unggah no. Tasik nganu, mboten respon. Mboten respon. Sing aku jam piro? Jenengan kemungkinan naik jam setengah 10 nek enggak jam 10, Bah. Gasik. Jackson. Oh, Aku ra Jackson. Nek Tatap Jackson. langsung. Nek Jacksone nggih, sonten Jackson sudah bisa. Nek perpindahan gamelan itu berapa menit nih Mas Mage? Dari Perpindahan gamelan kesenian paling pirang menit? 10-an lah, 10-an suruh gak ada menit. 50 menit. Ya 10 cangkeme ya ora iso 10. Mak noto drum ya urung canda. ya 15 Jam. yo, setengah jam mungkin. Pokoknya nanti perpindahan gamelan kan tetap sak redine. Soalnya kan di CMC Rien aman itu sudah kita pikirkan. Dan nanti tim-tim yang bagian ngukuti gamelan ini sudah ada. Tim-tim brodol kuwi. Wah, ready. Sarungnya aja lali, Bah. Iya. Mesti adem ngono. Iya. Karo nganu, Bah, hawane rada anget cendol dawet ese ya sangu lho, Bah. Yes. Pokoknya seperti itu nanti. Kasih live. Ini berarti karo aku pertama main ki adoh karo kono kuwi. Kali putih Bah. Keditan. Nanti kayak Oh, pertama selokaton jenengan teng desane. lokator. Pertama teng desane kula selokaton. Nek selokaton yo kurang lebih 5 menit, 10 menit. 5 menit 10 menitan. Iya. Gua kuwi kudune iki bareng anu Magelang kuwi, eneng kancane lah kene kon dhewe ta. Yo next time kita aturkan. Dhewe iki. Ben diagendakan lagi niku. Nah, next time kita agendakan lagi. Nek mboyo lali kendal kita jam niku. SM karo WCB. Aku karo lak kenal iki lak piye lek aku takok iki. Aku justru gawe waktu untuk berkenalan tahun niku lan Mage. Kalih bocah Mas Agung. Aku bisa kon maju. Iki termasuk antarane WCB, GWSM, saleh iki aku dianak dirikan iki. Panitiane iki detail wae iki. Boten. Kudune oleh malam minggu kabeh niku jane bah lak rame. Sak babak. Yo telu kuwi wae kon ganti wae kuwi jero kabeh. Aku tanggal tulis sih, tanggal Kan tulis. jane karo ya. Hati ae kok ya. Maksudnya ben podo-podo rame nih Pak. Hari pertama rame enten jenengan, hari kedua rame enten WCB enten Mas Yoyo. Wes abah kok keras. Salihu pancen keras. Magelang Kendal berapa menit ya? 2 jam ya? 2 jam. 2 jam. Magelang sini nggih 2 jam setengah. 2 jam setengah, Mas. Nggih. Nek Boyolali Telung jam wong Magelang ora neng tol kok. Boyolali kan dia tol. oh iya. Oke, boten, Bah. Magelang Kendal soalnya satu nganu lho. Satu jalur. Di sini kan yang Kendal atas ini kan nganu jalur alternatif ke Jogja. Ya, alternatif Jogja. Jadi Sukorejo, Temanggung, Magelang, caket.
paling lama itu Ya sing nggonku ya engko maksimal 3 jam yang ke Magelang Kendal. rencana bawa berapa armada itu Pak Yoyo? Nggih, nek untuk armada ini rada banyak niki. 3 bis, 5 mobil pribadi, 1 truk. Wis pokoke ngentek-entek ki sego kotak. 3 bapak tapi nggih nek total Wah, iki kuwi GSM iki arep anu ki arep gotong royong ngembruk ke omah kuwi nek ngono iki. nggih sale Mas Dani pun sagu. Aku dene malah awone 4 babak 80 orang ning niki yuk 3 bapak ning koyone sing ramain melu makat kabeh nggih wis kudu siap. Nggih. Nggih, pokoke meramaikan nih bareng-bareng. Anjenengan nginep mriku to? Mengele? Abah nginep Ya sini. kok kari kok selimutnya cocok ora sik. Wah cocok. Selimutnya Niki. cocok ora sik to. Lah, niki sing gadah penginapan, Bah. Make selimutnya nek mboten cocok nyuwun niki mawon. Selimutnya iki cocok ya aku mangka. Oke, ready. Niko mon ready. Nah, itu masih yang punya penginapan. Sing L. Oh, oke. Sing L siap. Nah, UMKM-nya ning jowo apa ning jero? UMKM di dalam lapangan semua. Pokoknya jalan steril. Oh. Noten, Pak. Tapi bagusnya malam minggu kabeh ya. Nah, nggih, jane 3 niku bareng cuma ya next agenda. Abah masih punya agenda loh, Bah. Yang media Kendal Share itu loh, Bah. Iya. Nah, nggih, no. Nah, wis niku 3 tepung. Sekalian diberengke. Iya. Ngoleh nonton nganti bingung. Lagi. Tenanis 3 itu jadi 1 GWSM, Saleho, WCB, wes. Kono. Ramene Pak kok ngopo? Ini ya. Keamanannya oke kuwi. Keamanan banyak, insya Allah aman. Nanti Oke. dari beberapa unsur ada polisi, kepolisian, terus Koramil, Banser, Hansip, sama privat guard aja ada. Oh, berarti enten sing anu nggih. Ada. Untuk transit pripun, Mas? Aman Pripun? nggih. Enten nganu to, enten khusus sing jaga to untuk transit. Aman. Ditutup barikade, Mas. Ditutup barikade. Oh. Tutup barikade. Kebetulan bisa tutup. Bisa soalnya oleh parkir sedak transit sih. Bisa. Nggih. Apa? Sing nggone UNES iki durasi pirang jam? Satu babak tok, Bah, 1 jam. Oh, iku loro. Nggih. Hari kedua cuma 2 tok. Hari pertama lho. Nggih, hari pertama 2. Wah, aku nyanyi oke gitu. Nek bendologi durasi berapa jam to niku, Bah? 1 jam mawon nggih. Nak sak opening kae iki Aturene kurang cilik. Oh. ajeng surup. Wah, nggih tambahi ben rada dawa niku. Oh iya. Aturene ajeng surup. Lah tak golek endang ya kan kok. Nek sing kepen rada ekstrim ana belinge niki, kalau enten niki. Kudu beling, kudu nganu Semprong. Ya. Kumpul barang. Ngono ku ya semprong, karo gelas, jajal piring ya lara. Mingkat nanti kamu. Dek kono rame men Mas. Nama nih, bocah
Eh, Nggih, ngomahe sok ge nganu ge nginep do nginep janten mriki kok soalnya. Dadi nek si Rohingya aku berarti gue. nggih rada-rada semi niki. Ini jano malam Jumat tunggale do mulai niku lak do napa? Mujadahan. Nah nek biasane nggih wis tumplek kabeh. Ngenteng-tenge sego niki malah nyatane. Ini pada kadang ngingani wong Rohingya iki. Nah, Kayak teratane keris, Bah. Oh, tadi keris ya. ini ya. Ini sih yang dari WCB yang ibot mau masuk katanya. Oh iya. Pengurusnya. Bentar, tak suruh request. Asmane Mas Suradi. Lebati. Nanti toh, ya Allah kemen sing request. Sebentar, tak cari sambil ngobrol, monggo. Oh, terlalu oke mungkin sing request pen munggah paling. Iya, banyak banget ya, Mas. Yo tunggahe kabeh masuk Suwanto. Wah, Demo monggo. Hangat. anget. Ayo Wah, Suradi. Undang WCP terus ini permintaannya wongan. Oke, sabar teman-teman. Ini lagi tak usahakan. Sabar ya, ketumpuk dari request teman-teman ini soalnya 113 requestan. Nggak bisa menerima. Oke. Teman-teman ini yang tidak ada kepentingan jangan request dulu, kasihan ya. Adminnya muat. Bah, badhe tanglet niku nek Saleho yuk. Membernya enten pinten totale, Bah? Semua anggota saya itu kan terdiri dari nak ping penari ini sekitar 80. Berbagai daerah berarti nggih. Nak yo nak kan juga nak karo video tran lampu-lampu karo sound-sound ngono ya wong 124. Nak pesen sego 100 ki kurang. Nah, mesti kudu punjul. Nek paling jauh pemainnya saya Punjul. Pak. Nah, KTP sementara ini paling jauh Banyuwangi, tapi dia kuliah di Yogyakarta. Oh. Tapi nek nanti nak paling dari luar kota nggih saged nganu berkumpul nggih. mangkat karena saya carikan hari yang kira pada longgap kabeh, tidak harus malam, tidak harus pagi, sepenting dalam waktu 3 jam kuwi wong ki do enek kabeh tanggal piro. Oh. Makanya kok koyone enten sing saka Magelang, saka Temanggung berarti. Jenenge nanti tadi Suradi. Bentar, Bah. Oke banget iki sing request, bingung ngasih. Yo. Oh, Karena kan nah dulu kan Pak Gipane kan sak kampung toh. oh nggih. Akhir-akhirnya Gepari 4 kampung, 4 rumah. 4 kakak. Mayoritas orang ngoten kok Kan memang juga regenerasi juga toh. nggih. Emang wajar teh putih-putih ngoten. Sing mana urung pelito, terus do, sing mana urung duwe bojo, terus duwe bojo. Nggih. Lah makane niki kosek, Mbak Le bojo. Niki tak kon kosek. Udah malah leren. Aku mah curiga kok nak lerabi kesuwen ngono ku mah curiga aku. Aja-aja ra seneng wong wedok. Seneng ledolan nganti lali niki, Bah. Ya ora apa-apa penting karo pacar duwe ta pacar. Nggih, enten. Wah, ada. Bingung lek Duwe ra apa-apa nak. Pacar duwe ra apa-apa nak pacaran duwe kok ya malah. Lagi bisa digedal. Wedan rame deh. Sebentar, sabar ya teman-teman. Cuaca mboyo lali pripun, Mbah? Jawa mboten? Iki mau sedina terang. Aman. Wingi hujan angin. Mbah sesuk ki mbah terang mbah ora ki aku ya radong.
Kita niki nganu kendal padang bulan niki, aman iki nek malam. Padang bulan iki alhamdulillah Berarti terang. dari sore Kan sesuk. dari sore anu Kok nek nganti turu nggo nyetitis piye? anu Nek nganti kok dadi turu nggo Jawa piye? Repot. masih tak cari ini yang dari WCB. Kudu ketemu. WCB iki arep goleki ngejak live TikTok angel aja meneh arep ngejob. Ah, Aning mau mboten diagendakan apa niki Mas mau? Jam-jam jadwal live niki. Abah nyuwun jam 7. Oh, nggih. Nah, rencang-rencang selamatan di teng panggung toh. Nggih. Tadi baru sempet jam 8:30 itu. Tak kon request. Nganu ning kon request jam sama iso buka. Iki lho ngene. Iki urung ono buka wis. Heeh. Golek WCB iki angel. Angel tenan, Bah. Soalnya sing request wangi ngake. Sing request saking oke dan bertambah terus. Kuwi apa Teman-teman jangan kesukaan lho. Utar apa ngono. Oh ya Allah. Oke, sebentar. Coba kon komen. Weh. Oke, kali ngopi, Bah. Yo, aku yo tak golek anu iki golek kopinan saiki. Wah, nggih. Nek kula niku mboten tau ngopi. Dan apa? Tajin. Wedang tajin. Oh. Ah, ini Mas Dani datang, Mas Dani. Woi, halo Mas Dan. Halo. Selamat malam, siap. Mas Halo. Ibnu, Gimana? bar dandan laptop. Wih, persiapan berapa persen? Barusan dandan laptop. Oke. Lah, Bapak tau pundi nih? Wah, ngeten Mas Dan. Bah di ngapunten nih. GW apa? BCB boten terjangkau. Aku tapi ora ketara aku nih. Ora dijangkau tenan. Surat iki merepotkan petugas kuwi. Ngeten Mas Dan. Siap, Mas Ibnu. Ini kan permintaan dari Abah. Malam Ya. ini kita bagi satu semua gitu. Malam Minggu lah. Nindake mriki to. Kalehu WCB kalih nganu. GWSM. Lah terus pripun Abah arep anu Lah ngoten niku nggih Bah nggih. Sisan silaturahmi iki bareng ngono lho nak. Aku nak arane kancane nak karo sing karo Semarang nak ora nelih kenal esuk kuwi. Rans anu. Lale, monggo dikonsep kados riyin. Abang pun nate ngendika lho sama kita dan teman-teman arep ya Bah. Abang wis punya konsep kapan kita amit jauh nek masih do paslo tindak teng sanggare Abah. Oh siap, nggih Bah nggih. Neng abal-ala nggih padha mawon. Jadwal niku rentet. Abah niku nek nganti prei niku nganu dosa soalé. Ah nggih. Makane niku. Alah, lek ngejob kowe kleru kowe kok. Nang dosane gedhi nek Abah nganti prei. Beda kalih niki. Kibirung sering megah WCB. Oh panci angel Obah. Matusi WCB niku panci angel nggih. Yo meneh nggodok nggon live TikTok. Ngejob kuwi lho angel. Lah nggih. Sik.
itu komen ngeten niku kapan rencana punya planning Abah itu punya gagasan baru loh Mas itu. Lah napa niku? Nah, maksudnya bener-bener battle ini kaya apa itu ki ternyata itu seperti itu saya tahu di Abah kemarin. Iki lho battle iki kaya ngene iki lho. Dan ngene iki. Oh iya Bah. Kapan Jadi, ayo digagas. Wong kene Tapi iki planning pun enten tahun niku berarti, wong kene Bang. iki profesor. Digagas ini loh Jawa Tengah ngono lho. Iki lho Jawa Tengah. Ayo mau di mana? Ready. Saya ready. Lagi agenda kan Mas Dan. Kalau ready, insya Allah ini besok seperti ini lah. Coba besok kalau mau gelaran seperti apa, mbok menawa aku iso nggagas lagi. Nah untuk malam hari ini acaranya apa Mas Dan? Persiapan, Kalau tas persiapan. baru persiapan kenduri, terus besok siang cek sound. Biasane DJ Tanti. Nah, nanti tetap kok. Oke, siap. Oke. Nanti Aku sih tak ganteng orang iki. Pun Pak. Ini apa tamu tiba teng sanggan apa teng griya, Bah? Iya ada ngomah. Aku nak neng gone studio Muhammad aku. Itu Bah, rencana seperti itu nanti kapan? Aku ngerti ki jebule battle ngene iki saka Abah Mas Edo lah. Jebule Oh. nek esuk ki main gantian main maksudnya. Gantian main. Gantian main. Oh. Ada Pak battle ki Betul, ini satu iringan ini kan bareng-bareng. Wah, tapi itu perlu diagendakan ke Bang Ge? Yo nak mainnya gitu-gitu anu ngedu kesenian. Nah, ya ampun ngoten ojo tekane. Ojo kaya Boten ini kan kesempatannya kan tetap mepet lah nek meh main bareng-bareng kan butuh proses. Nanti ini itu dikumpulkan dulu, para pengurusnya dikumpulkan dulu. Bagi perwakilan nanti katakanlah sing GWSM ngetokke sing adegan apa, sing gune BCP apa, nggonku apa. Lah bareng neng kono kuwi gantian ngono. wah dalam satu panggung nggih, Bang Ge. Iya, ati main dulu. Kalih 8, GWSM 8, BCP 8 ngono bareng. Gantian ngono. Nah, Anak genti-genten ojo kendali ramah angkat iki aku. Ndak wis digagas. Kapan karo Mas Edo karo Mas Yoyo tak lanten intine konsepnya seperti ini. Nah, saat ini kan Spencer ada pawangnya no profesor yuk. Itu Dan aku nak ra sequencer lah, aku mumet aku nomor loro rasa Jackson. mamusur sih. kon nge-give orang tapi perlu diagendakan. Oke memang. Gitu kita Kalau satu kuwi panggung. Abah ngendika ngono kuwi oh ya bener. Pancen iki battle ngene iki. Bener-bener kreasi di jogetane ada. Nanggon gamelane iki saka si A pindah ning B ngono kuwi wah ora gampang iki Mas yo. Kuwi kudu mengandalkan profesor kuwi. Tenan bro. Profesor diagendakan nanti WCB, GWSM sama teman-teman dari Kendal sowan ke griyane Profesor, kita godok di situ lalu derkan. Wah, tapi gini. Ini ketoke anu GWSM. One ora nggo kendal ketok iki. Botan. Lo tak nyang kuyung. Lo tak bagian bendi. Kowe bagian yang kuyung video tuan 40 meter rasa bayar dino. Siap. Oh tambahi mbek Abah. Abah wis 50 tok.
Terus Pak kepiye le main gelar, namung gelaran kuda lumping, parok kok. Pidotrone ra karuan. Nang sing sulit niku abah niku jadwale kapan-kapane niku sulit niku. Lah soalnya pedoman abah namung tunggal Mas Hidup. Abah nek ati prei niku dosa. Dosa gitu. Dosa gede. Abah ki aja prei. Nah, kan ono anak sing perlu dijajake. Oh, Ono LC sing kudu disawer. anake mara tuwa. Aja jenenge kaya ngono ki dosa. Kuwi yo ngibadah. Ibadah. Ngono ki yo ngibadah. Jenenge ibadah ki enten ibadah budaya. Cara penafsiranmu saja yang salah kuwi. Nah, benar. Ya maaf siap salah ya gini. Benar. Ibadah banyak bentuknya. Nek gone DWSM ki maine telung babak. Ini mulai jam piro? Jam 5 sore. Kita berangkatnya jam 4. Kita berangkat jam 4. Kita start jam 8, Bah. Jam 4. Nah, per bapake pirang menit kuwi nggonmu? Per babake 45 menit. 45 berarti sekitar jam 8 ki wis anu to, mulai. Ya, jam 8 kita mulai. Jam 8 start. Berarti kok 8, 9, 10, 11. WCP jam 11. Jam 11, Bah. Soalnya makanya kula mangan semprong barang ya, Bah. Ada nyuruh semprong-semprongan kok. Mendingan mangan semprong daripada mangan keringet kancane. Wah, Masuk, Pak. Masuk. Kapan nggih digagas, Bah? Aku kan seneng gagas kaya ngono kuwi, Bah. Bar bodo apa piye? Bar bodo ketoke aku ning nganu Bah ana, bodo 5 dina ketoke ning Temanggung. Ngapa nih Temanggung? Nah itu maksudnya pengen konsep kaya ngono kuwi. Karena konsepnya jenengan rekane arep tak cake ning Temanggung. Cuma waktunya terbatas lho, Pak. Sini kon rono tetep yo kudu butuh mediasi sing tenanan. Ya kudu dipethoke ndak salah paham to. Rapi soalnya mediasi ini kudu tenanan. Butuh bener-bener sing piye yo. SDM iki amit 1000 harus sing sak klub lho. Iki ngene lho, klek. Mas GWSM, keris mubah lho. Waduh. Wah. Wah, jenengan ajeng putih, Bah. Semar mesem enten. Sing gawe modot. Sing gol motot. Nah, Bah, niki kagem jenengan, Bah. Layak untuk dikoleksi. Ngoten niku. Kuwi nak nggo kerise GWSM sing eneng Semar Mesem kuwi. Kowe liwat dalan gocaki kuwi lho, wong wis do guyu-guyu mes sampe. Mas Red wangi jan. Nah, niku. Ning nganu. Dengan motor apa? Kopi ngaji. Ono menara motor. Wah, Abah meh gawake keris lho, Bah. So dinten to, Bah. Nginep ya, Bah. Kok nak aku digawake keris to? Tak gani goto. Waduh. Piye? Ayo Mas Dani gawane apa Mas Dan? Aku Jiran petani napa lho? aku tak golek si. Kita muter. Kowe ngerti iki kanggone apa? Kanggone apa iki ngerti? Iki udah deplok rujak apa meneh selah kasti. Iki jenenge kuwi godhok, ge ngeplok cengelmu kuwi. Tambah encer niku. Aku ya jenenge godo tenan jare Mas Idu. Nggih. Iki ngomong ngono iki lho sing jenenge godo tenan ro dudu deplok rujak ngono. Nggih, iya profesor. Jadi siap. Iya profesor. Di sana siap salah profesor. Tapi ngeten Mas Dan, Nggih. kita itu tidak bisa dibayangkan kalau satu panggung seperti Iya, ne Abah niku. Kowe nonton medeni wong kuwi ngungkuli konsere Dan anu. Ora, dene canane so ora, kuwi ngunduli
Engko sing nyanyi wong bringo sing ngene wong luar negeri karo sama. Nganu. Baik. Surata. Siang wani nek siang, tapi malam tidak jamin aku nek malam. Lah pripun niku mboten mantun? Ampun datang pergi ampun ah. Salihu tidak terkendali yo. Salihu sementara ini kan tak cek dulu GWSM nih kene kepiye. Nek Salihu tidak terkendali nek malam. Malam tidak terkendali. Jangan dulu. Ku rindu gayamu ketika. Tenang. Salihu pancen keras teng mriki ki ana Mas itu. Makane cek dulu ombaknya. Lah terus telane itu koyo opo? Kuwi lho. Tanya profesor. Nah, kemarin aku wis di kayak CD lah ngene lho jenenge battle ngene. Oh na janurku na ngono kuwi. Dugo terus apa? Jenengan iki lho. Kuwi wis gawe filosofi ini jenengan lho Mas. Nggih napa? Nggih sing sak lagu. Miwiti napa? Miwiti, mungkin tak spill mungkin. Oke. Lek kalau jone gawene saka Siti dan Abah kan pun ready wong time Abah wis anak buah profesor iki kaya Pun mumpuni pokoke punan. Pemain perlu Sesuk jong ini video. Jong ini video tron mati pas Salih luput tak bruk ke video tron. Ora wis apal Abah. Wis apal. Bahane wis ana iki aman. Ya ono ya Mas Citul wis ono wis aman. Kapan-kapan tak dolan nang nggon GWSM kuwi aku. Oh siap Bah. Kabar-kabar Bang lo tak nderek Bah. Waduh, niki kerisnya tetap nganu niki, nunggu niki. Lah piye sih Dombo? Sama aku nak. Sama aku nak anu tekan kono ki anu lho. Langsung nyurup lah. Mas Jo kembali Mas Dan. Ya siap. Selamat malam Mas Jo. Nggih. Nah, ini lo diajak sama Abah ini lo. Punya PR besar ini jenengan. Pun nyimak terus nih dari samping. Lah nggih, intine diajak Abah iki. Nggih lho, diagendakan iku. Kapan Bah? Agendakan kopi. Kopi. Yo nek jenengan selo kita sowan ke Abah, pas Abah selo sowan ke jenengan kapan-kapan. Nggih, kenten-kenten silaturahmi niki to, Pak Sae. Battle itu konsepnya battle itu kita mendengarkan. Tapi itu tak anu sing karo Salih GWSM tetap kita agendakan battle sama WJP dengan penata iringan yang baik. Nanti kita keluarkan jargon masing-masing untuk menghibur para penonton semuanya. Tapi kita tidak menggunakan vendor dari Kendal. Enggak, vendornya udah dari Boyolali wis. Boyolali ngono wis. Abah kabeh aku tak ora aku. Nah, support Videotron ini gitu. Lah Abah ampun kata Mas yo. Oh. Abah nu ning Sukorejo lho Videotron nggon aku ora masuk tumbas. Wis angel. Tuku permen pokoke. Wah, wis angel. Kurang apa tumbas. Nah, Abah nu angel wis. Wong SDM sekelilingnya itu adalah kan orang-orang hebat sih. Di sekelilingnya profesornya itu kan orangnya. Kayak ini, aku anyel lho. Bocah-bocah ki ndak ndelok aku bah kan aku kayak tak tua ta aku. Anjir aku Mas ganteng nek ora profesor. Sing endi? Mangke melu kuwi ben bisa surung kuwi isih katut. Iya, boleh. Wani-wani. Berarti nempel samping ya. Buduk sing penekan. Wis esuk anu ngene digawe anu frame ini ngene ngono. Ya, iki Bah, sik. Iki headingnya lewat tengah. Terus belakang kita tutup Videotron lagi, terus parlet, semuk, bus di Marsayang, nunggu Marsayang sama Marsandia. Marcel. Oh, Mbak sapa sih iki? Marcel karo Marcel. Ora sing wingi gosipe metu iki lho.
Mbak Muna. Tak tahu kan ini tak tahu dikeroyok gon komentar no aku kok. Wah, Aku nak orang itu tidak menguntungkan dan merugikan tak tahu ya aku. Wah, gas berarti gitu. Lah kene iki modal iki ya akeh kok malah sak senenge. Tapi ngejeng derek toh, Bah. Sapa? Muna. Ora Muna ora ya. Tak juga orang kali dah. Cap, Pak Yo. Ayo dulu. Ayo Abah wis pengin live banget karo GWSM iki lho. Oke, ini jur kelakon iki. Nggih, Ci. Di luar jam Kali WC gitu loh, kali sinten itu wah. Akunnya itu ndak kelihatan, harus nge-give dulu. Harus nge-give dulu gak wae iso. Gak wae iso. Nah, nanti lewat sini. Nah, lewat sini. Naik. Transitnya di sini Mas Yo. Oh, oke. Transitnya di sini. Nah, Nunggu ini dibuka sih, jus dul keluar. Gitu. oke. Ya mau rada hati-hati wong rada. Tutupe napa niku, Mas? Pripun? Untuk tutupe barikade napa kelambu napa niku untuk transit? Transit, lambu sama barikade. Oke. Soalnya aman nek GWSM nek diserang soalnya transite. Niku enten anu bodyguard-e Mas. Khusus jenengan Oke. dari Semarang. Ya. Ya niku soalnya demi kenyamanan to Mas niku steril kowe. Boten kapok ngeten lho. Men boten kapok ngeten nek Oke. mriki ngundang aku. Wah Mas wingi raman ngono. Ya kita mengusahakan. Yo kelas kecamatan Mas. Wis. Jos wis. Mas yo nek gamelane berarti 8 kali 6 cukup boten Mas yo. 8 kali 6 nggih standar Mas. Nek pentas GWSM 8 kali 6. Soalnya tengah ini kan panggungnya 10 kali 6 yang buat pengrawe, cuma kan tengah kan buat jalan. Nggih. Wah, Mas, mungkin kan nggih. Nek untuk GWSM kan 4 babak harusnya enten tari Baline, enten gamelan Baline to. Niku supaya nih walaupun besok mboten enten tari Bali tapi gawe dekorasi enten dibeto mboten napa nggih. betul apa? Aman. Gitu. Ya. Tone larasane ya ora matuk karo kancane. Nah, nggih. Niku. Wis papen ngeno iya Profesor. Ya. Oke, gitu. Nggih, siap Profesor. Ya ganteng. Passwordnya. Hai ganteng. Passwordnya, Bah. Makasih. Berarti besok gak ada pendet? Ya nggak ada. Ini ada yang tanya. Nggih. Gak ada. Enggak ada. Besok topeng ireng, gedruk sama waro. Warok ya. Gantian sama punya Profesor. Kapan Mas Yo? Selo Aku sesuk main ke tempatnya apa Mas Yo? Nah, gini iki wawa jeng nopo tukeran nomor HP to lah mangke saged komunikasi. Nah, nggih. Jalan-jalan ning studio nggih. Oh nek aku di nomore ya kuwi ngene. Kowe tolong fanmu dikondisikan kuwi rese wae aku. Nah, nggih. Nah, niku yo resikone 7 juta follower lah ngoten niku to. Nggih pancen. Pancen. Nggih, aku sak bingung angger kon ngandani lah niki pada wong tuane. Padahal nggih niate menghibur. Ya kadang sih paling salah paham ngoten non Iya, kadang gitu. anak-anak meng kurang nopo dari orang tua mungkin ya soalnya sosial media itu kan kadang anak-anak sing ngangguan itu pantauan dari orang tua juga perlu. Nek mriki ya sudah nganu sih sudah menyampaikan menghimbau ngoten. Nggih sewajar warna-warna wong ting TikTok nih lah. Babak pertama berarti kowe sing metu apa? Topeng ireng, Mbah. Kedua, Gedruk. Terakhir waro. topeng irenge nyurup. Ah, mboten. Mboten nek topeng irenge. Gedruk nyurup. Nyurupe meng waro tok niku. Waro tok. Kalih kula tok, Bah. Lah niki sing angel tambelane mongan. Bar niki kula Ya ngono kira-kira anak panjang kok tak pecute tak pedet. Digodo, Pak. Tak pecute boyoke kuwi iki engko. Ah nggih, cengele dituthuk niku godhong ya ora apa-apa niki. Siap, Profesor.
Tak godo boyokmu ora mari-mari. 50.000 mari ora? Terus. Niku jeneng godone napa niku, Bah? Enten jenenge mboten niku? Rujak polo napa godo napa? Gebuk kaliwok. Sak dadi-dadine. Niku nek malam Jumat kudu ditirakati mboten niku godone. Ya ini kan malam Jumat arep tak lap-lapi sik, ngono kan ku kanggo sesuk arep kanggo. Iki godo, iki jenenge godo tolak udan iki. Oh. Tapi lebih trennya godo tolak angin, mainnya nang gini. Orang marah greges. Ini kuningan apa-apa to niku? Bane. Tembogo. Tembogo niku. Tembogo. Enteng lho niku Mas yo. Oh nggih to? Enteng niku. Oh tarani kayu jebule. Wah, niku dikira salah abah casting, yo. ngendikan kaya ulekan rujak nek kayu niku abah nek ngendikan wah. Tongkat panglima. Kalau ngarahke dekor. Nggih. Kuwi arep mbok anu kapan kuwi? Pripun, Bah? Ceklen kapan? Ceklen napa nih? Video tron. Tron sudah tadi sore sudah nyala, sudah tak mapping, tinggal masuk ke materi-materi tok. Sing urip kuwi, urip. Niki nanu nembe mati, laptopnya baru di servis. Waduh. Anu servisnya bukan servis karena rusak, tapi ganti pasta nih ben semrantal lemain. Ketoke kuwi laptop nggonmu ki ora inter kuwi. Ora inter. iBook lho. Nama bea cukai. Aman-aman. Sedang di Pinter ya kowe. Pinter ya kowe wong Kendal, ngedu keseniane kancamu kowe. Ah nggih, niku lak Mas Dani tegen kula nggih kula langsung edan ngeten wong mboten ngaku niku wae nek. Wong nanggap GSM niku mboten ngomong nek enten WCB Salih niku mboten ngomong niku. Bahasan terakhir kan nulis surat kan maca walah niki edan iki. Surprise. Pancen Sing marane nggo sapa? aku kula kalih Mas Dani. Dani adalah Sengkuni. Kok pas iki. Adalah Sengkuni jare. Kok iso piye kebabak anu apa profesor po? Profesor jare. Ini Pripun. dalam satu konteks pewayangan dunia wayangnya aslinya kabeh iki sedulur. Gandeng eneng Sengkuni nih dadi tawur. Bener. Aku kan mau menyesuaikan jadwal, Bah. Mas Yoyo bisanya malam Minggu. Terus Abah sendiri bisanya malam Sabtu. Terus WCB nek ora malam Minggu ora. terus Lah itu susahnya seperti itu lah kepiye. Gigi ada. Nah, ini yang WCB sudah tak undang. WCB tak undang. Tuh lho, ora kok yo ora Bah kene iki ngakurke intine ora merangke. Nah, kita tuh pengennya dari 3 kesenian itu tuh fansnya akur. nak le akur ki akur, sing ra marake akur ki eone. Pokoknya sesuai anak Kendal ki dlogo. Logo Boten. Ini napa-napa niku soalnya maksimal. Maksimal. Makanya temane kan ibadah, ono apa-apa kan kebangetan wong ibadah nyenengi wong fane Mas Yoyo seneng, fane Salihu seneng, fane WCB seneng, intine kan ngoten niku. Sing seneng meneh eone. Wah, jane ki aku jane profesor nih sementara iki aku tak ra ngaku profesor sik. Wah, kita Kita ini yuk pun kebak nih Mas. pripun Mas Yo? Stand pedagang kebak nggih.
Nggih. Berapa anu niku? Berapa? Tapi cuma baru 60%. Oh 60%. Oh. Nanti paling di hari H. Hari H mungkin masing Oh data. Hari ya lak sesuk to, Cah. Agi besok. Lho, panjenengan lu ngenjing lho, Bah. Ora ndredeg-ndredegi kok Iso tak makan jam 3. siap. Gamelane gasik, Bah. Oh iya sesuk. Garis sesuk. Sesuk. Besok, Mas Yo, izin Nggih. besok enggak ada kegiatan mbok kesini main dulu. Ah, kula malam Sabtune latihan ya, kula janjane nggih kepengin. Tak nonton live mawon. GWSL ini kudu latihan sih, nara latihan kok ndredeg ning pagi. Ah, niku Mas Dani niku ya, kula seminggu sadurunge sing ndredeg mah iwone niku. Pun ngaku mawon Mas Dani. Lah iki korone wis medal saking profesor niku. Tenang lho korone. Dene mangan beling roh karo gedang. Rasi udah medeni. Lu mbok motor putih lho. Yes. Anu sih. Power bank. Matiin komentarnya loh, kok Mado kepengen dimatiin komentarnya nih. Oh yo jangan, enggak apa-apa. Nggih. Jangan dimatiin komentarnya. Oke. PL kenapa kok PL? Teman-teman komennya tidak boleh saling mengejek ya. Oke, dari Saleho sama GWSM sama WCB itu akur semua. Men aku yang dunake sengkuni karo Abah. Men aku. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong belum ada waktunya, waktunya bariki punya waktu. Ora aku tunggu EO Sukorjo. Yang penting betelan. Nomor Kok aku tak jadi sponsor. Ora di-ACC. Aku tak jadi sponsor. Ya, sponsor dengan penyandang dana terbesar. Malah hilang. Kayak ngomong WCB. Ya ampun terbesar ngomong. Ini WCB rata kau bubarnya apa ya? WCB ini apa ramu tuh? Si tak chat lagi. Kurang terjadwal nih soalnya bah. Kalau lihat di kandani nggih wau jam 7 niku ajeng live bareng tapi kan mepet to niku. Jane ket sore niku lak saged bareng-bareng. Nah, mau dadak anu genduri barang kula pun genduri men para selamat kabeh. Tadi oke. Jadi waras. Amin ya Allah. Muga-muga penontonnya kathah. Parkir mboten sangat ngantos wutah-wutah. Amin. Berkah barokah. Amin. Sugih beras. Sowan Mekah Madinah. Amin ya Allah. Gas waras. Amin. Manuke biras. Amin. Ono lagi. WCB sudah tak naikkan. Cuma sudah diterima, beliau nggak bisa masuk. Lagi nih. Banyak permintaan. Kudune ngaji dhisik kok, Bah. Oh, wis nganu deh. Wis. Oh, jangan pada ngirim permintaan dulu ya teman-teman. Biar WCB bisa masuk. Ayo. Nadamu ki aja ngono kuwi. Lah pripun? Cok, tolong sami ini permintaan sih. Iki penting iki ngono ki wong gangar ngono lho. Teman-teman jangan naik dulu ngandani anakmu iki. Bah, nyuwun sewu, banyak lari-lari di bawah, mboten wonten galak-galak. Cah cilik ane turu sekolah. Ke sekolah. Nak gur ngomong yo jare bagus ganteng gur ngapusi ya iki jawab. Wis jan barai aneh-aneh profesor iki. Lah iki sing marake ngene kan ngene iki Mas yo. Nggih. Aku dene abane iki live iki jam 3 esuk kok jane kok. Profesor itu loh yang marake komennya memanas. Makane ini live kudune jam 3 esuk. Nyenengke tapi nyenengke. Nggih. Ora ngantuk iki malam Jumat. Oh. Pengaturan di mana permintaan pengaturan. Saya bentar. Iki pon yang gini, Bos. Pengaturan.
Oh iya. Nah, permintaan. Teman-teman aja jangan naik dulu ya, soalnya nanti mau WCP mau naik susah soalnya kalau pada request semuanya ketutup nanti. Oke Mas Suradi, coba Mas Suradi, udah bisa belum? Hadirin semua yang berbahagia, kita sambut Surati. Harung jedul itu. Pundi niki? Belum jedul wis tak undang. Permintaan tamunya juga sudah tak matiin. Ki pancen. Nek sakmono kayane mateng meninggal temenan sumpah. Wis dom ya, Mbah, wis anu wis kancamu. Itu kesasatan kreo. Kang Suradi. Ya mungkin nanti diagendakan lagi. Setor. Talio barbote ten jadwal teng Magelang mboten, Mbah? Arep nyingkir ke kuwi sing kuwi katrol iki, anu lho nyono. Wah, aku nggak ngerti. Saking bingung ya. Ini Arab Bodo eneng iki Arab Bodo tanggal 10. Oh. Arab bodoh berarti poso. Besok iki lho, tanggal 10 iki lho. Oh, tanggal 10 Februari. Tema Magelang. Dukun ya ada ronggonmu ya. Dukun nggih, lumayan atuh sih. Oke, Magelang wis bagian ngendi to? Tempuran, cedak kota. Ngejang tak nonton, Mbah, tanggal pinten 10? Ya 10. Nggih, insyaallah. Enggak kepejet bubar lah, goblok. Kanan aku. Bisa. Betul nih. Wis mentok. Oke. Bentar ya. Nih dadak ngundang moderator iki juga. Moderator wong dibayare piro? Ah itu. Tak spill dikit ya. Ah itu, Bah. Oh. Nanti lewat sana. Neng kono prolok-prolok karo ngemut kamera. Turun go ngemplok kamera. Ngemplok kamera. Mas Dani syuting mriku berapa derajat, Mas Dani? Adem mboten nggih? Sini berapa derajat yo? Yo 18. enggak ada kayak Mas. Adem ini ku adem adem angin. Nggih. Angin. Lokasine koyone teng hutan pinus napa-napa to niku kiwa tengene? Karet Mas. PTPN, karetan. Nggih. Nah, akses jalane ke lapangan mayar. Nak sesuk nak nyurup mangan karet mayar. Aksesnya aman. Liwat bulak berarti niku nggih. Pripun? Liwat bulak mboten? Boten. Oh, mboten. Boten. Aman Mas. Pokoknya dari Panitia iki jalan pokoke omong-omongane nggone aman, strategis, parkire penak. Mangane enak. Mangane enak-enak. Gayeng ngono ki panitia. Lakoni. Tenan wis. Kayak tenan. Jan boten. Kaya ning kediten. Tenan lagi penak, Bah. Tenan. Wong tak kon 100, Bos. Oh lah nanti ini masuk set dan transit itu di sana. Lah nek kuwi gur anu kuwi midotone lembur iki gur anu 2 medun semeter gur patang kotak ya apa kuwi? 2 Bah. 2. Lah iya loro ta gur Nggih. gur 1 kali 2 to kok. Jan incen. Patang kotak to kuwi. Iki 1 kali 2 to ngono. Oh. Saiki abahe ngerti ukuran Mas yo. Sane iku jan asli tenan ning Kendal widodon kurang trimo tumbas Mas yo. Wah. Jan loro ati ya kuwi asline sama profesor ini sakit. Karo ku nek wis ning Kendal kan widodone nah. Kudune meneh to. Kuwi apik meneh.
tengah kuwi kok jago 1 kali 2. Ya Pripun? minimal 3 kali 4. Ini kok digawe mappingnya bunder. Nah ini keterbatasan tempat, Pak. Tempat. Alah, meteramu kurang gue kok. Ngel, wis ra ono kalahe yo karo Ya aku. ngerti kok ki. Pas pemain metu jebret, mburine logone masing-masing ngono. Karepe lak mesti ngono kuwi to ki. Nggih nanti Nggih, saged. nanti bisa. Iya. Nek gambare ngene kan kok gepeng cilik ngono. Keret nggih. Terus tak ganti sing gede sesuk wah. Ngono nek sing ukuran 2 kali 1 mau, kaya GSM ku tulisannya gur kewaca WS ngono to. WS ketemunya warung sate. Sing saleho ya gur LE ngono to. Besok kali. Tambah ono, beset ngono ki. Besok ganti besok. 3 kali 3 to kuwi kanan kiri. 3 kali 3 itu kalah. Bener to. Banget yakin. Inceng banget apa. Mbok wis, Bah. Bah. Mbok wis, Bah. Mbok wis. Ora melokoto wae, nek melokoto wae. 3 kali 3, songo pengen pindho. 18 karo. Lah kuwi 20 meter kok. Anggarane. Oh, sing posisinya iki tempatnya, Bah. Lah sing jobo, kanan kiri ada. Oh ya, njopo pasangi 2 kali 3 apa 2 kali. Ora satu? mosok 2 kali 3 tok. Ora premono sing nonton iki wado-wado. Oh, siap. Pripun, Bapak? Itu. Saka Sampurna we dugi niki. Wah. Sampurna lho, Bah. Mas Yo, mbok komen Mas Yo. Niki kula diplokoto terus nek beneran mboten komen tenan. Nah gini kula setuju kali Abah soalnya nggih nih. Masa GWSM dengan pengikut kesenian terbanyak tulisannya gur WS. Warung sate. Tak tambahi dekor men kita ombo itu. Bar kuwi tak mapping dhewe tak walik. Dadi SW. Kono milih kono antara nomor 5 siji rene ra apa posisi nang ndi. Lut cerak karo anu, cerak karo gadean. Pas opening biayang dadi mappingnya luput. Boten. SL langsung obong iki aku. Parai malah gak salah logone niku Bah mangke. Aman. Kiwi sing gladi niku ramung anu kok, ramung sing karo gladen teng mriki kok. Masalah tak gawe ngono, kok ndak le beban gur keseniane. Sing beban gene video drone. Teman-teman nanti video tren lah nggak punya ya Abah. Ini rokok Tak yo aduh wisan. udah. Anggo BIM piro? Bime 12. Sepi dulu ya. 12 terus anu apa Bah? Jenenge mini butewe tak corot kene penonton malah no Bah. Ini brute kan penonton ki papatnya cukup sampai Papat, sampai Pak. Indonesia wis lo siji kanan Fresnel. siji. Fresnel ku nyorot Abah, Fresnel khusus Abah. Biar kelihatan tambah ganteng. Aku nak ganteng ngosek. Dan tambah ganteng. Mas Dani niki baterainya kula gara 20% nggih. Wetan, Yo, Nggih. kita kembali Lanjut besok. WCP kita WCP kayak kumpulan iki ki Ah, orang nggih. TikTok iki. Rampung-rampung dongeng iki. Abah iki dhewe kudu kumpulan guys dongeng Abah. Nggih, Mas. Itu, matur Videotron nuwun. matur nuwun, Mas. GWSM matur nuwun. Nggih, Nanti bisa sami-sami. dilanjut di darat. Ya, Sehat selalu, salam buat teman-teman GWSM. Nggih, sama-sama. Yang ada di lapangan, Salam, matur nuwun salam. semuanya. Oke, do sehat-sehat kabeh. amin. Amin. Matur nuwun, dongane semoga Oke. lancar. Siap.
Matur nuwun, matur nuwun sedaya. semuanya. Nggih. Terima kasih. Terima kasih. Siap. Waalaikumsalam. Nah, itu teman-teman. Nah, teman tadi sama si